Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du, waqad qala ta'ala fi kitabil karim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Kita lanjutkan kaji kita hadis Riyadhis Shalihin bab nasihat, bab amar ma'ruf nahi munkar. Hadis nomor 186. Hadis nomor 190. As-sabi'u As-sabi'u utawi hadis nomor 7. An Abi Sa'id al-Khudri, saking Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal julusu fit turuqat. Apa rek turuqat itu? Tadi bahasa Jawa. Paham? Paham enggak? Alhamdulillah lek paham. Iki bahasa ratusan tahun ke atas. Iya kemedono sira kabeh wal julus lelungguhan fi turuqati. Apa tarik? Dalan turuqati pira-pira dalan. Dalane bayi jenenge paham? Karo alhamdulillah. Faqalu mongko jasake ya Rasulullah, malana ora ana iku kita min majalisina, ora nanggon lungguh budun liyane natahadasu omong-omongan kita fiha ing dalem majlis. Ngerti natahadasu cangkruk omong-omongan iku jenenge natahadasu. Nabi ndawono ngedono ya lelungguhan di sandinge dalan. Saman ngerti istilah gerdu? Apa? Pos kamling. Nah, ya saya kan di kono lelungguhan, jagongan, janduman, rokokan, dolinan seka, karambo. Ya, wis pokoke senengane sampean ngene iku. Dolinan kartu, keplekna, mari ngono biasa ana ngombene barang. Kok kopi. Apa? Yang niku ciu. Sampai mabuk, sampai teler. Nabi ngelarang ngono lho. Ngedono aja lelungguhan di dalanan. Faqul ya Rasulullah malana majlisina Nabi, ka ana panggonan lelungguhan karo kita. Mosok lelungguhan ning masjid. Nah hadasu fiha, omong-omongan di kono, diskusi, rapat. Faqala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faida baitu
mongko nalikane emoh sira kabeh ila kejaba al majlisa lelungguhan Faktu mongko nekakno sira tarika ing dalan hakau hae dalan nek sampean gak kenek dipenggak gak kenek dilarang sik pancet lelungguhan cangkruan ndek pos ndek gone apa kertu ya aja sampai apa aja lali nekakno hae dalan lah hae dalan niku napa kalu ngucapake wa mahakut tarik utai napa hae dalan ya Rasulullah kalang dika sapa nabi ghatul basar apa ngeremna meripan nek sampean gak kena dipenggak gak kena dilarang tetep cangkruk janduman lelungguhan ndek pos ndek dalan ya ndak remno mripatmu ngono ana wong wedok liwat dilirik engko ana wong wedok liwat digunem pemene ndang kembang desa ngerti sila kembang desa wakafalan gegem al ada ing larakake baik ucapan maupun perbuatan ya, kadang-kadang ya ana krikil dadi ngantem ana mlaku enak-enak ngono kadang-kadang ya cangkem iku wis gak kena dipenggak ngono ana wedok ayune sweet ini ya sama gak tahu ta gak tahu alhamdulillah gak biasa nek gak biasa ya gak iso tapi kadang kebiasaan begitu ana wedok liwat ngono ya wis sweet ngene dadi suwiti kata ya noleh kadang ana perlu eling aku mbiyen film Benyamin ya ngono ndek pas ana arek 5 ngono ayo sapa sing iso nolehno arek iko akhirnya judi kan kabeh bayar sesitok ngerayu sut gak direken sut Benyamin ya apa tolong akhirnya udah noleh akhirnya menang kan perjudian itu mang akhirnya di warung wis bayaran no dibayar kurang oleh bayar malah torok wis kelakuan ngono iku wis mulai zaman Nabi wis ana omone saiki jadi ya supaya wong gadul basar ngeremno mripan engko ana wedok liwat rada bengesan pipi semloheng wis gak kenek cangkeme iku muni ngono lho wakaful adzan ngapa nyekan anggone nglarakake waradus salam jawab salam ya apa senae nek jawab apa jenenge wong salam iku nang sedidik nanggone sing akeh sing mlaku nanggone sing meneng sing numpak nanggone sing mlaku sing enom nang sing tuwa ngono ta dadi apa sunae ngono iku jawab salam ilaman arafta wa malam takrif nanggone wong sing sampean kenal maupun yang tidak dikenal salam ana aturane kok gak angger salam bal amru lan merintahke bil ma'ruf lawan sing apik wa nahalan nyegah anil mungkar saking kemungkaran dadi lelungguhan di pinggir dalan iki asline terlarang kecuali kumang yaitu supaya apa
amar ma'ruf nahi mungkar. Makne wong lelungguhan iku ya perlu ngono lho, bakas sesuatu. Kadang-kadang di tempat resmi kesuwen iki kene wis saya dibahas. Iki kate ngadakno apa misale lomba apa dibahas nek kene wis wong kelompok. Lah jamaah Nabi ya ana istilahe nek cara desa iku apa? Omah duduk pos balai desa. Jadi ana balai desa itu tempat pertemuan kanggo bahas masalah politik negara. Nek negara ya negara, nek desa ya desa. Jadi yang nglumpukno RT 1 sapa wakili RT 2 RT 3 sak teruse. Lah Nabi ya sering ikut diajak karo pamane dalam rangka pendidikan masalah perpolitikan. Masalah bakas desa, bakas negara. Kadang-kadang kan sering ana lomba desa, ya apa iki? Ngelumpuk nang ngene balai desa ya perlu memang. Lah sing di masalahne iku sing di pinggir rembong, sing ganggu wong liwat iku sing dipermasalahkan ngono lho. Kadang-kadang ya nggone nglumpuke arek cilik. Nglumpuh nek kono dolinan nek biasae ben gak dolinan HP dikaya apa? Karambol. Ayo dolan karambol kono wis. Alma sampean tau dolan macan-macanan? Nggih. Dam-daman. Nggih. 3. Ro dolan 3 kan. Guru. Ayo golek cerdas ya, gak kena dikalahno. Sekak tenggale ngene iku, tau dolan sekak? Nggih. Iso. Saben. Jadi kadang kan lomba sekak sa RT. Makil RT 1, makil RT 2, sak desa juarane sapa maju nang kecamatan. Ha nglumpuhe ndek ngene iku. Pos. Lah nek cilik gak mbok kei dolinan ngono wis HP-an terus. Akhirnya interaksi antar apa jenengku pribadi iku gak ono. Akhirnya hanya secara apa? Online. Hubungan antara manusia karo manusia itu kurang. Lah ana epos iku mang kena sebagai apa? Komunikasi, jalur komunikasi walaupun dengan cara melalui permainan, dolinan helma, dolinan sekak, dolinan karambol. Kadang-kadang apa jenengku? Apa ngarani iku dolinan sing gawe dadu. Itu bekel wong wedok. Ular itu ular tangga ya termasuk iku ya wan, tapi itu ular tangga. Apa jenenge? Duh kok lali aku jenenge. Utang-utangan ana bange barang. Wah, monopoli. Iku ya pendidikan iku. Misalnya donan monopoli ya. Masih arek cilik. Lek anjane wong iku rezekine api, ya menang monopoli iku donan monopoli iku. Nek sing biasa curang dalam monopoli, donan monopoli lho curang. Meneh-meneh delok dalam kehidupan sehari-hari. Curang. Jadi kuis apa jenis miniatur, waduh. Miniatur sifat dan sikap seseorang, ngono lho. Dadi dolinan apa jenenge monopoli kok curang, meneh-meneh ditenono arek curang. Wong nek iku men dalan dolinan monopoli iku men pinter. Suatu saat dalam hal ekonomi dhek ya pinter. Iku wis apa jenenge iku men miniatur. Jadi dalam permainan monopoli berani mengambil risiko. Suatu saat dalam kehidupan berikutnya ya wani mengambil risiko. Iku jadi teko apa sih ke psikologi ini ketok niku dalam permainan iku mah. Mulane ana kan penelitian iku. Iku apa jenenge iku
puluhan tahun penelitian itu, bukan hanya setahun 2 tahun. Katakanlah sak kelas juga arek piro. Deloken waktu pembagian panganan misalnya. Sapa sing ngempet gak mangan engko tak tambahi. Lek sing gak betah mangan ya wis dipangan ae sing penting wis mangan. Tapi sing ngempet iku mang katakanlah sampai jam 09.00 sapa sing iso ngempet gak mangan jajan iki engko tak tambahi. Temenan. Dalam sehari sekian anak iku mang diteliti. Setelah 10 tahun, 20 tahun yang akan datang ketok. Lah wong sing wani ngempet gak gak mangan dhisik iku mang ternyata dia itu sukses. Sebaliknya wong sing wis gak kantian iku mang wis pangan gak peduli masih engko ana bagian yang lebih besar. Dan itu terbukti ini loh. Jadi permainan kayak ngene mang kayak sekak, kayak karambol, kayak memang 3 dam-daman, macanan itu sebagai pendidikan karakter. Dengan karambol curang, meneh-meneh ya curang. Iku dadi apa? Miniatur pisan. Jadi sakjane lelungguhan nek pinggir embong iku gak oleh, ngono lho. Lah wong ku ya butuh sakjane tempat untuk omong-omongan, diskusi, termasuk ya dolinan arek cilik mau. Lah nek gak kene ila faktu tariqa hakau nek pancen sampean gak kena dicegah ya tekakno ae dalan. Apa di antaranya godul basor jaga mripat wakaful adza lan mencegah nglarakno waradu salam jawab salam wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar amar ma'ruf nahi munkar. Termasuk dalam konsep negara yang meniku ya perlu majelis permusyawaratan majelis permusyawaratan MPR Dewan Permusyawaratan Rakyat perlu dek kono iku isa amar ma'ruf nahi mungkar ngrundingno sesuatu baik dalam politik maupun pembangunan dan seterusnya. Nah Nabi sejak kecil itu wis dijak ngono iku wis dilatih karo pamane. Jadi pamane melok pertemuan di desa, di kampung iku ya Nabi wis diajak dalam rangka pendidikan. Nek cara saiki ya tingkat RT RW ngono iku, tingkat desa meningkat dadi ya padha ae sampean belajar apa? Pemilu raya. Zaman dadi mewakili kelas. Ya meneh-meneh iso dadi wakil provinsi, wakil kabupaten sebagai apa? Dewan DPR, Dewan Permusyawaratan Rakyat. Terus As-saminu utai hadis nomor 8 Ani Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ra'a ningali sapa nabi khataman ing ali-ali min dzabin saking emas fi yadi rajulin ing dalam tangane wong lanang. Dadi nabi ningali ana wong lanang gawe ali-ali panaza'ahu mongko njabut sapa nabi ing ali fatarahahu mongko nyeleh sapa nabi ing ali-ali. Dadi ana wong lanang ngangge ali-ali rupa emas dijabut karo nabi, tapi digledakno tok karo nabi. Waqala
mongko ngendika sapa nabi ya'midu nyejo sapa ahadukum salah sira kabeh ila jamratin maring mawa minarin saking geni sampeyan niku sengaja nggawa mawane neraka ta Paya ja'aluha mongko dadake sira ha ing mawa fiyatin dalam tangane wong ngerti mawa gak lho sampeyan bakar sate gaya apa arang ilmu apa jenenge lah iya mawa gak paham rek kapan bakar sate tanggal pira tanggal 10 Dzulhijjah. Kaya besaran. Perayaan tadi kene. Boleh. Bakar di omah. Sampane padha karo ndele mawa di drijimu. Pakila mongko diucapake lira julin maring lanang ba'da madzaba. Sause barang kang lunga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kut jugaan ambillah khatamaka ali sira tafi intafi manfaat nabi kelawan ali jugaan ali-alimu gawe ngono apa digawe apa-apa kono terserah didol ta dikekno aku sekal-kala mati digawe kawan manfaatno kala ngucap sapa rajul lah mboten wa demi awala aku dulu mboten ngalap kula ing ali-ali abadan selawase mboten kula mboten badhe njuku ali-ali niku selawase waqat tarahu teman-teman wis nyelehu ing ali sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rawah Muslim hadis riwayat Muslim dadi nabi ndelok kemungkaran iku wis gak kathik apa rame-rame mora ali-ali dijabut gak oleh wong lanang gawe ali-ali nek wong wedok gak apa alasane ro man Lu alam merem kabeh. Apa wolane gak oleh gawe ali-ali teko Mas. Nek Nabi nerangno iku mang berarti sampean njikuk mawane neraka sampean dele nang driji. Iku nek hadise Nabi ngono. Secara ilmiah paham gak? Emas iku iso masuk nang ngene aliran darah. Lho, bahaya iku. Lah nek wong wedok gawe ali gak apa-apa. Setiap bulan itu haid. Jadi yang emas yang masuk aliran darah itu keluar bersama haid. Gak apa-apa dadine. Lah nek wong lanang bahaya. Jadi secara ilmiah ngono, secara hadis Nabi nglarang nek sampean njikuk gawe ali-ali emas padha karo njikuk mawane neraka sampean dene nang tangan. Mulane hati-hati. Ali-ali aja sampean gawe ali-ali sing saka emas. Nah aku sih ribet nggih ali-ali. Pernah gawe ali-ali apa? Bathok. Tahu bathok, ali-ali bathok. Dadi bathok dibor, digosok, krek-krek sampai dadi cilik, bunder ali cilik ngono digawe ali-ali. Lah pas adus kena sabun, alah wis ribet iki. Gak tau gawe ali-ali wis. Ya kadang nemu ali-ali tak delok walah. Tapi dudu ali-ali emas. Lek emas gak oleh misalnya gaya ali ya silakan tapi ya iku mang apa nek terlalu ketat
iku mempengaruhi apa jenengku aliran darah. Jadi aliran darah itu padha karo apa dilarang liwat ngono, dicegah. Akhirnya malah gak sehat. Ya termasuk sabu itu. Sabuan, gelang jam. Nah itu nek terlalu rapat ngene kan menghalangi aliran darah. Mulane ya wis ribet malah nek ajare aku. Lah ya aku dhewe jarang sabuan ya wis sarungan ngene wis. Lunga-lunga nang ndi wis enak sarungan, isis. Lek conone gak betah. Komene kadek sabuan. Nah, sabuan kan gak melorot ngene. Jadi secara ilmiah iku mang merga apa? Emas iku iso larut nang gone aliran darah. Nek secara hadise ngono mang padha karo apa? Njikuk mawane neraka jahanam sampean dele nang tangan. Lah walane diperintah wis gawan kono wis, gawe napa-apa kono terserah. Jarene wong lanang mah mboten. Nek wis dicapuk karo Nabi ya wis gak bakal njikuk maneh. Iku prinsipe ngono. Nek di hadis liya iku dicabut, diuncalno, dikuwak. Nek kene didelek. Tapi Nabi ya perintah jikuk manfaatno. Mboten nek sing dicabut Nabi wis gak bakal tak jikuk maneh. Iki prinsipe wong lanang ngono mang wis apa sami'na wa ta'na. Wes sampai sini ada pertanyaan? Nejo. Apa? Nyejo. Menyengaja. Yang lain? Sekian kaji kita, semoga Allah memberikan kefahaman pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusur. Orang tua Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidil istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Aku laka bi ni'matika alayya wa aku bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Antivirus. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana dalamna anfusana wa ilam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana sabra sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majelis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.